Surep Data Pitana ananggih negara ta pundi kang kae kuadi dosa 10 purwa kang wiwitan sanajana kathah titahing jawata ing akasa sinangga pratiwi kang kapit samudra gemah lumampah para nakoda para amang dagang surya ratri labet ana sangsane margi aripah janma manca kang samya bebara hajajel hapipit kang wiswanira bebasan nabel cukil tritis papan kariwan saking arjaning negari badhe lumampah ananggih adat-adat widi-widana panggih menapa tadi cara panggih kang ateges pangudi gambuing penggalih mila boten mikaling sifating manungsa ingkang gadhahi sifat jalu tanapi wanita ujaring para kina ingkang tansah pinundi-pundi sedaya dawuh sedaya pangandikanipun karigenaken dening Ibu Pangedibusana saking R3 Widing medaling Sratmaja pinanganten putri tan samar pamoring sukma sinekmaya ahnayeng asepi sinebentule ing kalbu mawa Prabawa kendar-kendar Gandawida mawa Prabawa kendar-kendar Gandawida sumirat hamba Barateja Maya tansaya dangu tansaya cetha saya ngalela pranyata tejaning Sratmaja ingkang binayare mijil saking Wisma Arum Wisma Panglereman manjing wonten ing sasana pahargyan pamiwahan anggenipun Sratmaja pinanganten putri Rolinggih Para Rayu Dina Sofia Ningsih ngagem busana busananing Sang Garwa tinata hacakrik Solo hadi ningrat pating cemplorot pating glebyar yen Cinandra kurang candra nggih kirang warna ananging hangrantu rawuhipun Sratmaja pinanganten kakung nun inggih Den Mas Bagus Farid Mukodas lang-langing driya mangu mangungkong kanduan ri manglir leno tanpa kanin Sumirat hababar Tejapaya tansaya dangu tansaya cetha saha ngalela pranyata tejaning Sratmaja ingkang binayang mijil saking Wisma Panglereman manjing dening sasana pahargyan nun inggih Den Mas Bagus Farid Mukodas putra dalem bapa Mas Rukin dalah Ibu Samratun ngagem busana busananing Sang Garwa tinata
minangka dados olehing pagurian wonten ing Nuswantara sasampunipun namjur wonten ing Bali Wisma Bali Krama lumampah ananggih adat-adat widana panggih kandhek sawetawis Sirat Mojo pinangantian kekalih dipun wiwiti saliki Hambalang Gantal kang awujud gondang kasih saha gondang tutur saking oron suruh tinawi lawe wenang suruh surumupa kanthi weruh lawan kurebi beda dipun geget padha rasane salajengipun Sirat Mojo pinanganten putri ajawat asta dening ingkang Raka Nur sewu ingkang beto kembar mayang dipun doanirin Amin. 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 Amin ya rabbal alamin. Sampun. Dipun lajengaken. Sampun. Canolo kalukar pratandha Sirat Mojo pinangantian putri hanjengku dening ingkang Raka anggenipun hamita antiga pecah saloka pecahing nalar pecahing mikir sasampun ambyur wonten ing Bali Wisma Bali Krama saha Sirat Mojo pinanganten putri hamiji samparanipun ingkang Raka ngagem sekar mawar kenanga lan kandhit wonten ing alam donya menika tansah mawarna-warni
Kena ngono kena ngene nanging kedah kandil kumandhil dening Gusti Kang Maha Kawasa. Sratmaja pinanganten putri nianting dinding ingkang Raka Mas Farid Mukodas. Lemampah anangipun sinduran dening Rama kadherekaken dening Kanjeng Ibu. Mundi dawuhipun Ki Hajar Dewantara ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tansah tutwuri handayani dipun pitedahaken dedalan ingkang sae miturut agami kang sampun karasuk wonten ing sanubari. Cahyaning talaga kadilangit mambang tepasolan upamreka lintang tulyeng kusumayana sumawur Sratmaja pinanganten kekalih kapangku dening Rama saha matur dening ingkang Ibu. Duh, abot pundi antarane putra piyambak saha putra mantu bapake gedhe. Oh dadalah bareng dak rasa kanthi tandhesing pangrasa jebul padha antepe padha abote kira-kira 260 kilo. Kang ateges ora mban sindhe lan mban silat dan sedaya karengkuh kados putra putrinipun piyambak. Sratmaja pinanganten kekalih kapitek pamidanganipun kanthi niat ingsun nandur becik ing pangangkah saged ngunduh kabecikan tumraping bebrayan agung. Salajengipun ananggih tumapake kacar kucur yo tampa kas guna lan kaya dipun wiwiti saking Sratmaja pinanganten putri inggih Rarayu Dina Sofianingsih Hanggelar Kacu Gemboyo ingkang awarni abrit. Pralambang Sratmaja pinanganten kekalih ingkang kakung hangaturaken isiripun beras kawak demi kawak kacang kawak sedaya telas wonten ing panggonanipun ingkang garwa kinasih sok glogok tanpa sisa. Pralambang saksampunipun amjur wonten ing Bale Wisma Bale Krama tiyang kakung menika kedah nggadahi tanggal jawab nggih pados arta kangge kabetahan gesang tembayatan. Menawi sampun dipun tampi kabundel tali katuraken dening Kanjeng Ibu Duh Ibu menika kula titip kalih panjenengan
Ya kene-kene nggir tak tampa yen besok arep tumbas lahan ladang sawah utawi mobil tak imboi. Nggih. Matur nuwun Ibu. Dipun tampi dening Ibu Listiawati. Lenggah jajar sarimbit Sirat Mojo pinangantian kekalih badhe lumaksana dahar kembul. Dahar wis ngarani kembul sesarengan. Dahar kembul saking sekul punar lawuh tempe tahu sekul punar kebyar saklimah semoga setunggal sendok kemawon simbolis nggih kanthi raos tresna lan asih kekalih to setunggal sendok kemawon mangke dipun telasaken sampunipun acara. Ya. Melihat kamera, ya senyum. Lagi. Wedine salajengipun ananggih ngunjuk toya wening. Ngunjuk toya wening nempu pralam pita bilih weninging tirta kawicaksanan satemah tinebihaken saking reruting dedalan tansah laju tumuju tentrem rahayu. Kanthi raos tresna lan asih kekalihira Sirat Mojo pinanganten kekalih ngujuk toya wening. Toya wening menika mboten saged dipun gentos nggih. Toya seprit kopi nawanipun mboten saged nggih. Kedah toya wening. Mugi tansah weninging pikir kanthi wicaksana satemah tinebahaken ruweting dedalan tumuju tentrem rahayu. Saderengipun pangabekten dumateng Rama dalah Ibu duwung kalolos canala kalukar Sirat Mojo pinanganten kekalih putri hanjengku dening ingkang Raka Mas Farid Mukodos. Dening utamaning berbudi bawa laksana liring kang bawa laksana mangkono ageng nyo paring dono keganjar saben dina anggenipun Sirat Mojo pinanganten putri hanjengku dening ingkang Raka boten ateges paring sembah nanging paring pakurmatan dening ingkang Rama dalah Ibu. Rebebeh tindak yektinipun Sirat Mojo pinanganten kekalih. Duh Rama dalah Ibu,
Sampunipun ambyur wonten ing bale Wisma bale krama kula nyuwun idi pangestu dumateng panjenengan Rama dalah Ibu. Ya kene-kene nggih tak pangestuku tanpa nata. Kanggo pangeling-eling marang sira ngger putra putriku kinasih Rayu Dina Sofianingsih. Dadi wanita kang ateges wani dipun tata kanthi trap sila ingkang gadhahi tigang perkawis ananging gemi nastiti kebak ing pangati-ati. Ora gampang keplinduk marang pangandikanipun tiyang sanes. Semono gongger putra putriku kinasih Farid Muqaddas dadiya priya kang ateges prigel ing makarya ingkang gadhah sifat tigang perkawis neninggi guna kaya lan sura. Guna kang ateges saged migunani apa wae, sura kang ateges wani babagan ingkang leres miturut agami kang sampun karas wonten ing sanubari. Leresi nendal rasa trenyuh jroning ati nampa sungkem ira praputra putri kinasih kawedharapi tutur ira eling marang sira nggih putraku kinasih. Emut kalian Rama dalah Ibu ingkang sampun hangukir jiwa raga cilik kagedhekake bodho kapinterake. Emut kalian Ibu ingkang sampun ngandhut Bratana dosa aridangunipun. Ing pangajab mugi dadosa tepa palupi ing pangayom saged migunani mring bangsa tuwin agami ya nggih. Mugi enggal-enggalo gadhahi putra putri kinasih ingkang saleh salehah miturut tiyang sepuh kekalih. Ngger putraku raket rukun aja lali satya marang garwa manembah Gusti tan keri ngrasu owa ta'u tomo
biar padang hanerawang kekalihira mugi dados tapa palupi ing pangayom saged migunani mring bangsa tuwin agambi salamin. Makaten para rawuh bapa saha ibu ingkang minangka dahat kinurmatan lumampah adat-adat widi-widana panggih ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah dusun Kali Kalong Tayu kalebet wewengkon ing Pati Bumi Minatani Pesantenan. Makarya sarengan kalian R3 Wedding Riko Fajar ingkang wijil saking Jalan Raya Tayu Jepara kilometer 05 Punden Rejo Tayu Pati Jawa Tengah. Semoga mereka kadherekaken saking pramusaji dalaken daharan saha ujukan katur dhumateng para rawuh sedaya kemawon. Menawi sampun pikantuk semoga langsung kemawon dipun rahapi kanthi suka rana ing pengganti. Wedine foto keprabon semoga kadherekaken dipun wiwiti saking Sirat Mojo pinanganten kekalih kalian Rama dalah Ibu. Pun sabar sawetawis iki. Pancen papanipun ngeten. Semoga kalian miyak swasana wonten ing riki langgana menika wonten musisi-musisi profesional menika saking Alfa napa Mas? Ava Musik. Ava Musik. Pun semoga laderaken kalian musisi vokal Ava Musik. Semoga Inggih, terima kasih Bopo. Ji. Bener mriko kok, Mbak. Baik, sebelumnya Mas, kita sapa terlebih dahulu tamu undangan yang sudah hadir untuk pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang untuk seluruh tamu undangan yang sudah hadir. Pokoknya wilujeng ya menten. Wilujengnya menten nggih. Paling bener memang ya Bopo ya. Selamat apa berarti? Selamat sekarang nggih. Bersama dengan Ava Musik Entertainment pastinya sampai dengan selesai acaranya nanti kita akan standby di sini membawakan lagu-lagu spesial pastinya untuk seluruh tamu undangan keluarga besar dari kedua mempelai yang berbahagia pastinya. Kita bukan dengan satu lagu terlebih dahulu, satu lagu pembuka perjumpaan kita bersama dengan Ava Musik Entertainment. Tiba saatnya kita saling bicara tentang perasaan yang
kian menyiksa, tentang rindu yang menggebu, tentang cinta yang tak terungkap. Sudah terlalu lama kita berdua tenggelam dalam gelisah yang tak teredam, memenuhi mimpi-mimpi malam kita. Oh, duhai cintaku, sayangku, lepaskanlah perasaanmu, rindumu, seluruh cintamu. dan kini hanya ada aku dan dirimu sesaat di keabadian. Jika sang waktu bisa kita hentikan, Oh, dan segala mimpi-mimpi jadi kenyataan, meleburkan semua batas antara kau dan aku. Kita, duhai cintaku, sayangku, lepaskanlah perasaanmu, rindumu, seluruh cintamu. dan kini hanya ada aku dan dirimu sesaat di keabadian. Duhai cintaku, sayangku, lepaskanlah perasaanmu, rindumu, seluruh cintamu. Duhai cintaku, sayangku, lepaskanlah perasaanmu, rindumu, seluruh cintamu, dan kini hanya ada aku dan dirimu sesaat di keabadian. Satu lagu spesial sebagai lagu pembuka perjumpaan kita bersama dengan Nava Musik Entertainment untuk siang hari ini.